Anom budaya. Hoya. Ya ya. Intan Pika Sing ayo dik Nana wedi aku nek Rinda nantang ya. Yuk yuk yuk. Sing Ayo. Sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rame-rame bebarengan ayo kanca edo gegojegan Yen di sawang kok ngawe awe kaya ngelingake sik manis kanca kabeh ayo padha jatil wae ketok asale saka telo moto ngantuk iku tandane apa lala ketok asale saka telo yen ora petuk dak atiku rada kelocong aja ngono cum aja ngono aja ngono ya bud kadung janji mengko aku gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame nonton jatilan jatilane di sawang kok ngawe awe kaya ngelingake kanca kabeh ayo padha jatil wae gathok dik asale saka telodan moto ngantuk mah iku tambane apa hudang alah gedho asale saka telo yen ra petuk atiku rada gelot aja ngono nah aja ngono sabar ya dik Nana kadung janjina mangko huda gelo hoya hoi anom budaya hoya hoya ho Anom budaya. sajose so se lo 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 ya ho ya ho ya ho ya lo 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 ya ho ya ho ya ho ya lo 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 ya ho ya ho ya ho ya lo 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 yo
Oh ya. Pika, pika. Iya, iya. Kepyo kanting-kanting plera-plero milang miling coba mas padha bocah kuwi ngomong apa Kepyo kanting-kanting plera-plero milang-miling coba waspadakno bocah kuwi ngomong apa kepyo kanting-kanting plera-plero milang miling coba waspadakno bocah kuwi ngomong apa yo yo gendis gendis intan iya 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 Anila Nana Pika Rinda Rinda Say Yuk. Matur dingin ring sutresno kita sowan sun pambagya pambukan ning pamargian leluhur kabudayan Lamun kirang nuju prono kita tansah lenggono wiwit saking kirang trap sila nyuwun agung ing abangan sapa jalan-jalan di simpang lima jalan-jalan di simpang lima Kota Semarang ngebara kita tantu budi luhur ngebara kita tantu budi luhur minta berkasih urip moncer deter tumindak kang iwo urip moncer deter tumindak kang iwo saya cari manis sekar melati
saya cari. Manis sekar melati, melati juga yang manis mana rumahnya. Saya cari manis segar melati, di saya cari. Manis sekar melati, melati juga orang manis mata rumahnya. Ayo para muda ambil latih bongso. Ayo para muda ambil latih bongso. Bangsa kita tanah air kang minulya. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut. Adeng-adeng di atas mulut, adeng-adeng di atas mulut. Ojo wegah mreng musyawarah, ojo wegah mreng musyawarah. Orang becik maksa liya, orang becik maksa liya. Pribadi dan kumpuro hukum pribadi. Tanggung jawab jroning sesakti, tanggung jawab jroning sesakti. Musyawarah kang sumatulur, musyawarah kang sumatulur. Ikan cucut mandi di laut, ikan cucut mandi di laut. Adeng-adeng di atas mulut, adeng-adeng di atas mulut. Sari nadi putri sari nadi, putri suri pemujaan Dewi. Siap hari sang Dewi menari, diiringi lagu sari nadi. Yo jalake sing ra bisa ngoceh, makan nono telane gantung. Wong bapakne sing muni ora oleh, anake wedok wis wani nembung. Jadi unduwi jarene sapa? Ora Hati hati jroning kali kena dibendung. Dadak kono wates segara, pedhot ning tali kena disambung. Pedhot katresnan, pedhot katresnan ketok sing potong.
tari selendang ikuti irama berputar-putar. Menari tari selendang ikuti irama berputar-putar. Jalala la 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 la, ini tari tari Ferosa. Jalala la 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 la, ini tari Tari Ferosa. Menari tari selendang ikuti irama berputar-putar. Menari berpasang-pasang pria gembira menari bersama. Jalala la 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 la, ini tari Tari Ferosa. Jalala la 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 la, ini tari Tari Ferosa. Yuk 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 ya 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 ya. Intan intan E O E as Hok ya hok, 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 hok ya hok. Oi Ah ya. Ya ya. Mika Mas Rama punya aku ditambahin lagi Mas Rama. Vokalku terima. Mas Rama 23 Mas Rama. Vokal 23, 23, 23. Jos. Goyang. Yuk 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 Oh ya, o e Nyong E O E Nyong E O E Nyong E O E Hek ya o e Hek ya o e Hek ya o e Hek ya Haya so yo hey ah hey hey ah hey hey ah hey hey ah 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 hey Lo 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 ah e So lo lo oh ya Lo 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 ah e yo Ya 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 Aduh duh. Ya ya aduh ya ya aduh ya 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 Soy, soy. Ah, eh, Hok ya. Lo lo ah, eh, soy. Hok P pak pak P P pak pak P P pak pak P E pak pak P E pak pak E hok ya. Hok ya. 23 Mas Rama. Hok ya. Hok ya. Jos. Yuk yuk gendis Monggo Mas Selek. Ah, eh, Ya oi. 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 Ah, oi. Hok ya. Ah, oi. Hok ya. Sa, oi. Hok ya. Sa, oi. Hok ya. Ah, oi. Iya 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 yo ya Yuk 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 yuk. Aroma romanis aroma romanis aroma manis kulane Jawa genduk ireng manis ireng manis Epit, duwe epit. sopo Lure-lure ulane sopo nadyan cilik buntute dawa yen tak lirik sing kira-kira sing dilirik bojone kanca aroma romanis aroma romanis aroma manis kulane Jawa genduk ireng manis duwe sopo pangan rujak ananas jadi campur nganggo kuweni kene-kene tiwas gagas jebulane ana sing duweni ayo ayo yuk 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 komplek sing
Ui nhọc yeah terus ayo hara gendis maru doyong neng pinggir kali Ya iyo udah pamitin jago dianteni ora bali-bali ngitana bali ngulon diwasit dan ra kelakon Waru doyong mas doyong neng pinggir kali Mas kucing pamitin jagong tak enteni ra bali-bali ana sedan Iwat ngedan ora kelak ayo ya wah sik Zo Maka ing ayodya nangge para tamtama sigra rampak anglaring baris angayai termaning satriya elok ya Heeh. bos borongnya Bos borongnya medun. Nek jare Pak Budi kayak kiri eksekutif. oh Atau Pak Tari? Kelingan ora? Asune. Asu eksekutif. Hormat komandan, siap gerak. Hormat gerak. konsentrasi Ayo Cen karang yo kiri eksekutif kok. Siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Bubar sana. Oh ya, di video sih kayak ya. Oke, siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Istirahat di tempat gerak. Kuali. Istirahat ki piye? Istirahatnya orang ning kono. Ojo ning ngarep ngono kuwi. Ning buri. Sing buri. Dek buri lah. Nah. Zaten Aku ra kuat. iki cen ajarane bokonge kudu ngono kuwi to. Heeh. Sing ngajari sapa jane? Jajal. Sing ngajari sapa jane? Ambo iki. Nah, ayo, J, paringi napa niki Dek Uda? oh mendem nek Heeh, dimendemke sih kayak Mbak Tari. Iyalah. cuma ada semangat iki santet iki Mendem meneh. Suwera mendem jare so. Ya iya, dimendemke sik yo. ayo yo Mas Farid yo Anung budaya.
apa? Heeh, kan jaluk ya, Mbok. Apa? Iya. Jaluk apa? Mbok Iya iya. Pancen wayah mendem iki Mas Oni. Mau ning mbokne nang kene lho jan iki. Ah? Mbokne mau nusul dene lho. Mbokne nyusul ning mbokku ning kene ya ono. Ono. Heeh. Aku njaluk dikawinke Karo sing ndi Mas dapane iki? Dan Karo Iya, sing Mbok. ndi? sak dayak ngene arep milih sing endi? Aku njaluk lho mbok iki. Hah? Ya men tekon mbokne sih. Tak kan milih sing endi iki lho. Milih ndang. Ya jawaban sik to, Mbok. Lah iki ning kene iki jomblo kabeh lho, tenan. Mosok to? Tenan. Lho wong menyang do diterki ngono wae. Ah iya nek ning kene jomblo. Oh nek ning kene jomblo. Heeh, nek ning kalangan ki ra ono sing duweni. Oh iya, profesional iki. Nah iya. Kerasa Iki sing jawab aku kok ngono. Kowe ya ora apa-apa. Aku. Sapa? Kowe wae. Ora sah ngono to, ora sah rene. Wah, aku tak Aku nembur wae. Mbak Tari wae kok. Kok ning mburi Mbak Tari aku. Oh iya iya iya. Milih bocah kuwi wae. Sik sik sik. Ya ya ya. Gendis. Senyumnya mana? Gendis gendis. Ayo dong. Simbo Asik. wetengku luwe. Puasa. Ono ketanpa aku tukono. Yuk jajan yuk. Simbo aku wis gedhe ana prawanku coba takono Tole tole. Katane ape. Dicampuri. Rombong parukan. Tole tole. Rapine gampang. Luwih penting. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen katamu. Ora gampang wong bebojoan. gendis Kudu bisa. Sabar ya Dek Nana. Sik. Sedang banget. Ya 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 ya. Apa bojomu? Apa kaniwanmu? yen mengkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Tole tole. Dongane mboke. Monggo bae.
Simbok penting kawine aku iki kok wis mendem wedoan aduh simbok ora bisa turu ning opo pengen ketemu ora gampang sampun mendem Mas Sony. Iya wong siji. Wong siji kita rebutan iki piye? Heeh, wong siji kena nggo bareng-bareng. Mantap Son. Heeh. Iya. Wis enak. Sing mburi ana sing nyuwun katresnan sejati. Aje. Heeh, iki mau sing wetane Mas Kuncung ana nyuwun kasunyatan. Ya kasunyatane ya ngono. Apa meneh? Hah? Iya. Kasunyatane ya ngono. Oh, Dek Nana minta Tresno Sudra. Iki nek Dek iki ini Lho lali to, lali. Lali Lali. iki njaluk rabi cung piye? Waduh. Njaluke rabi. Oh, piye Iya tek lo? nemen iki. Ditembuk. Lah KUA wis tutup iki. Wis nek yaen iki. Wis. Besok wae, Mbok. Iya. Apa sih iki? Apa sih, Kang? Ayo. Sing mburi bengak-bengok iki lho. Sing mburi njaluk apa ta jane? Oh iya, njaluk dhuwit. Aku ya gelem kok. Heeh, ya Mas Sony. Anu budaya Kesenenganku. ayo yo.
tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi sing ati iki Lola repot banget apa janati ning ngendi nang ngarepku dung omah kang tak ati-ati grogi aku ayo Tari Verosa Wong bagus aja sirane langsa Aku teko gendong tresno Lelangan asmara gawe sewu rasa Agame ati kuciwa Kang Mas tentrem ati bisa ketemu Wong bagus mangki harahayu ana budaya bareng WN Audio Sound System wasek kowe ada Hade Busana Lian Divo janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ning wayah wengi aduh nambahi sing ati iki mepu janati ning ngendi dung wong manis kang tak ati-ati Rinda Intan ada Dek Nana Anita Mika yo Wong bagus aja sirane langsa ora Aku teko gendong tresno
Mas Jajar. Dikasih tresnan sejati. Gari lemeke. Heeh, kere nindai. Heeh. Lemune ndai abot Pak gak tak tampani. Tenan iki. Wong telu soalé. Gari lene ndai. Mergane wong telu, Mas. Heeh. Lemek apa sing tuku ki ngawur e? Iya. Dilajengke apa malih udah. Hah? Hah? Nuruti sing nyuwun apa Mas Soni? Tresna Sudra. Ya tresna. Tresna ora ya. Cen berat tok ya udah. Jan abot kok Sopo kata sing jaluk dah? Sopo sing jaluk dah? Dek Nana. Ini. Sopo iki? Sopo? Oknumnya di sini. Oh. Tapi sing kabotan Bu Nedi. Iyalah, iki leminnya sudah datang. Terima kasih Oh iya. sekali. Siapa sih ngeter iku Sopo mau? iki mau? Abang GoFoodnya mana? Bunda kok diam aja ya? Kok ada manis-manisnya. Ada manis-manisnya. Ojo kakean nih kok ndak kanu terusan. Ada gendis-gendisnya. Senyumnya mana? Senyumnya mana? Iya. Iya. Iya, Randadi yo. Nana. Anam budaya. Sak jelas sih. Puasa. Asik dong. BNLD. Bareng Ade Busana. Ada di Mas Huda. Ada Tari Verosa. Kucuk. Epit. Komplek. Ayo Pin. Ada Tresna Sudra. Calengnya ucul dah. Hah? Calengnya ucul dah. Nanti. Kelo. Calengku kerja cari uang Mama. Oh iya. Cari uang. Yang satu capek. Mager banget. Mager banget tau kayaknya. Mas Ezra, calengmu lho. Abote wong nandang tresno tak belati ati tekan mati tresnaku mung kanggo sira kusuma sing merahati. Eling apa? Mosok. Apa tidak di wong sutro pancen abot cek tresno tulus ora buri bakal dadi tuweku Do Gusti sing ngapuji paringono dalan kanggo tresnaku. Sudah, Sudah, Tresna Tresna Sutra. Semoga Sutra. Mas Ezra. 3, 2, 1 Anam Budaya. Hoi. Ayo.
yuk yuk. Hoi. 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 Yuk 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 yuk. Anita. Yuk yuk. Bika bika. Gendis kari dewi. Abang mane ora luturo. Abang mane ora luturo. Wong sing iku luture. Yo pika, yo yes. Yo ya, yo. Pika pika. Pika, pika. Yo. Ayo dul. Dek adul. Budaya, no budaya. Ya, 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 ya. Gendis. Mesti Sony iki. Anak budaya, Kesenenganku sontet budaya. asik jam. Jane penyanyi dhewe. Liman nangin sore titip kangen ning ati mung pangapurane
idola. Santet budaya Memang untuk Anda, Jal. jos. Oh iya. Ayo, San. Liwat angin sore titip kangen ning ati wong pangapurane durung bisa nemoni Suwun slirane gelem sabar ngenteni percaya oh sayang aku ra bakal lali Kangen aku kangen sliramu rindu aku pengen ketemu padang rembulan ning pelantaran saya buka ati kang kasmaran wanci wis wengi sansaya sepi saya ketemu sunyi hati kanggo sliramu sing tak tresnani oh ya ayo gendis yuk hoyas ayo yo gendis gendis hahaha ayo yo Goya. Oke kanan kiri pripate milang milik eseme ngujiwat gawe seng-seng kapulan busana nira sutra manca warna lelangan bangsat oke adise suleso tresno mati digawe wuyo tresno mati
Selamat, selamat. Yo. Hoya. Ya. Ayo. Hoya. Yo. Yo, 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 yo. Aduh, yang mana Ayo, yang mana? yo. Rinda, Rinda, ayo pulang. Counter, counter. Ya, ya, ya. Yeah. Yuk, yuk, yuk. Ya, ya, ya. Aduh. Ya, ya, ya. Yo, yeah. Set. Aduh. Yo, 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 yo. Iya, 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 iya. Iya. Yo, yo. Suka susu murni nasional. Golek susu murni ta, Kak? Udah. Tresno kang sejati kadya mimi lan mintuna senadyan susah senadyan bunga kembange tresno iku ati rasa tresno senadyan ora crita janji kang sejati ono sajroning ati. Iya. Yo, ayo. Sweet. Selamat, selamat, selamat. Rayu, rayu. Rayu. Counter. Hoya. Yo, yeah. Ho ah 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 ho ah. Yo. Selamat. Sekali lagi. Say. Oh, ya. Yo, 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 yo. Counter, counter.
Ayo mul. Yo, Selamat. Yuk, kader. Ya dibantu, monggo. Ya, ya. Apa ki mau? Repin ya tak? Jajal takoni Mas Ezra. Nek saya takon aku beda. Sony, memang untuk Anda. Iya. Marmaya ingsun timbali Marmaya ingsun timbali Timbalono marmaya Raden Janaka dasar bagus keporo nyoto Raden Janaka dasar bagus keporo nyoto satrio ing Madukara Marmaya ingsun timbali Marmaya ingsun timbali Timbalono marmaya Raden Janaka hingga kono sumunar cahya kartika hingga kono sumunar cahya kartika lamun rina gumanti sang pangabaskara Samarinda nama kotanya Samarinda nama kotanya balik papan jauh tempatnya Umar moyo ingsun timbali Umar moyo ingsun timbali timbalono marmoyo Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus keporo nyoto Raden Janaka dasar bagus keporo nyoto dasar sekti Mandraguna dilayung segar melayung layung dilayung segar melayung sana sini sama saja Selamat. Ayo mul. Yuk Yuk. Nana ayo pulang Selamat
Rahayu, Rahayu. Bagus. Wiket kapan nih kono? Tarik bol. Ayo. Yo ya, yo ya, yo ya, yo. Set, yo. Kalon. Ayo. Ora. Sembuh. Iya. Off. Selamat, Siapa na yun? selamat, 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 selamat. Bororo, bororo, bororo. Hoya. Hoyas. Iya, iya. Candia 5.000. Yo ya. So. Iya. Hati-hati. Diantar. Sampun wacinipun kita berpisahan sami, monggo sami muji mring Allah kang maha suci. Mugi linanggena pasederek lan sejati kangge gayo kamulyaning bangsa lan agami. Sampun wacinipun kita berpisahan sami, monggo sami muji ring Allah kang maha suci. Mugi linanggena pasederek lan sejati kangge gayo kamulyaning bangsa lan agami. Makatan yang saged kawula aturaken memilih agen kawula sarambangan jatilan durung kaseta kalian anak budaya nglipur dumateng para pamirsa kadang kalepatan kula sarambangan tansah nyuwun sewu-sewu lumunturing samudra ing pangaksami sugeng kondur mugi rayu ingkang sami pinanggih pepanggihan malih wonten ing sanes wekdal. Sekali merdeka tetap merdeka. Salam budaya.